Awit sampun kepareng paripurna anggenipun ngadibusana tepanten putri Kusmaling Ayu Marbeta Dewi Aryani arsa katlarapaken tumuju ing sasana palenggahan lumaksana tumuju ing sasana palenggahan temanten putri Kusmaling Ayu Marbeta Dewi Aryadi SPD. Wis kepareng tumuju ing sasana palenggahan Kusmaling Ayu Marbeta Dewi Aryani tuhu wanudya ingkang sulistya ing warna sarira lencir kuning netra kocak liep lindri ing kono lamonta sinawang saking katebihan busanane temanten putri katon pating grebyar pating calorot pindho kedheping Kartika Sasra lenggah ing kursi rinengga temanten putri lenggah anggana raras ateges lungguh ijen tanpa rawang daya-daya jroning driya temanten putri enggal pinanggya marang Sang Jatukrama garwa kang den tresnani Bagus Hendrik Wiguna SPD. Wanudya utama ngambar arum ngambar arum ing kusuma yen ngendika semnyohang gigit latri nampi sasmita pilih Barayu Agung kadang besan kinasih keluarga Bapak Muhaimim saking blending pituruh Purwaja sampun kepareng rawuh rawuhipun pangombyong temanten kakung dipun pandhegani dening Sang Suba Manggala Dimas Sugiono Sang Suba Manggala nyadong sih panguwasaning Gusti ingkang Maha Kawasa Allah Subhanahu wa taala ing mangke arsa hangentas karya nglarapaken temanten kakung Bagus Hendrik Wiguna tumuju wonten ing sasana panggih lumaksana tumuju ing sasana panggih temanten kakung Bagus Hendrik Wiguna.
lumaksana temanten kakung Bagus Hendrik Wiguna SPD tumuju ing sasana panggih sasana papan panggih wis ngarani papan ing kono kinarya panggihing temanten kekarone tutwuri Baroy Agung keluarga Bapak Muhaimin Ibu Nur Kucema kandhe nyuwun se pangayomaning Gusti ingkang Maha Kawasa mugia temanten kakung Bagus Hendrik Wiguna SPD pinanggih kaliyan kang garwa arsa manjing ing gapuraning Balai Wisma mugia winengku ing bagya mulya duh priya ingkang gagah pideksa Sigit pasuryane katon bombong birawaning galih Bagus Hendrik Wiguna SPD dupe wis kepareng arsa kapanggihaken kaliyan ingkang garwa kusumaning ayu Marbeta Dewi Aryani SPD saya dangu saya cedhak saya caket tanggap ing sasmita juru panggih HK Make Up Ibu Evi bangkit saking palenggahan arsa nglarapaken temanten putri kusumaning ayu Marbeta Dewi Aryani SPD mandhap saking Sitinggil Binatu Rata Candrane saya dangu saya cedhak saya caket temanten kekalih wis kepareng hangasta surugeng tinangsulan lawiseta ing kono ingkang winastan gondang kasih telasan gondang tutur tempuking pandulu catur netra hamba bardaya pangaribawa ana jroning nala temanten kekalih datan saka sigra kemlawe astane ambalang gantal dumadi balang binalang tumomo jatining lisan tinemu jatining katresnan gondang kasih saking temanten putri gondang tutur saking temanten kakung tondo wis manunggal cipta rasa lan karsane temanten kekalih arsa gesang tembayatan tumuju wonten ing gapuraning Balai Wisma purna balangan gantal sinopot agemani cenela sigra sungkem dumateng ingkang garwa kusumaning ayu Marbeta Dewi Aryani SPD nuhuni jejering garwa jejering putri ingkang bekti dumateng ingkang kakung minangka pangarsaning keluarga imaming Balai Wisma saka guruning keluarga ingkang kepareng samangke arsa hanuntun ingkang garwa kinasih tumuju wonten ing raih kautaman Bagus Hendrik Wiguna SPD jumangkah punang antiga arsa pinidak dening temanten kakung punang antiga tumuli pinidak ing kono pecah padha sak nalika minangka panebusing upacara wiji dadi pecahing antiga wis kepareng nyawiji warna kuning lan pethak tandha wis manunggal wijining kakung lan putri babar tumangkar tedhak turun putra wayah kinarya nglajengaken sejarah tumuli hang ranu banyu pada suku tata lahir kusumaning ayu Marbeta Dewi Aryani SPD ngresiki ampeyanipun ingkang garwa ingkang kakung lamun ta wis resik lahir lan batine temah nyembangun bebrayane ing tembe mugya rumeksa arum asmaning keluarga sawusnya purna hangranu pada
tumuli jinawat astane temanten putri dening ingkang garwa Bagus Hendrik Wiguna SPD. Jejering kakung arsa ngangkat drajating waludya ing kono murih satraju kaliyan drajating priya. Tangebing asta renggang gula kemepyur pulut datan kena ginggang senajan ming sakritma pinara sasra. Tandha bilih temanten kekalih Gusti nemu wahyuning jodho. Tinata jumeneng jajar temanten kekalih ing mangke arsa kawini sudha kalenggaken ing kursi pinajang. Tanggap ing sasmita Bapak Marsono SPD kaliyan Ibu Purwani SPD SD. Kepareng sak mangke arsa hani kebaken sindur dumateng ingkang putra putri kekalih. Kirabing temanten sindur binayang kinurmatan ketawang laras moyo pelok barang. Lon-lonan tumuju ing sasana palenggahan sasana pinajang ingkang ginambaraken kebak ing sesekaran keng maneka warna anggambaraken gesang kamulyan ing kono arsa ginayuh dening temanten kekalih. Tumuli panjenengan Bapak Marsono lenggah ing kursi pinajang amangku ingkang putra putri kekalih. Menggo panyunan bilih Bapak Marsono Ibu Purwani boten bedakaken kang putra putri kekalih. Kapangku padha bobote padha tresnane. Ateges Bapak Marsono dalsen Ibu boten mbang cindhe mbang ciladan. Purna nindakaken bobot timbang tumuli kawini sudha kalenggaken ing kursi pinajang tanem jero. Mugi gesangipun temanten kekalih sageta mendhem jero mikul dhuwur dumateng tiyang sepuh saged nutuhi kekudanganipun tiyang sepuh kang putra putri kekalih mugi tansah pinanggih keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Lenggah satata ing kursi pinajang temanten kekalih sak mangke arsa nindakaken tata cara sak lajengipun inggih winastan tata cara kacar kucur. Kacar kucur wujud beras jene arta receh kacang kawak dele kawak cinampur sekara sritaman bumbon empon-empon ing kono mengku panyuwunan bilih minangka pangarsaning keluarga imaming Bale Wisma. Bagus Hendrik Wiguna SPD ingkang kepareng sak mangke arsa ngayomi ngayemi lan ngayani dumateng keng garwa kinasih ginambaraken wujud beras jene arta receh mugi gesangipun temanten kekalih tansah kacekapan dana buga lan wastra ing kono ginambaraken kacang kawak dele kawak mugi gesangipun temanten kekalih tansah sinuyudan dening keluarga.
sedulur ingkang adoh dadi cedhak, sing cedhak dadi sanak, kang wis dadi sanak muga manglung sangsaya semanak. Tinampi datan wonten ingkang jijir senajan ming sakwiji wujud kacar kucur katampi dening garwa kusumaning ayu Marbeta Dewi Aryani luhuni jejering garwa jejering putri kang bekti gemi nastiti surti lan ngati-ati bekti dumateng ingkang garwa kusumaning ayu Marbeta Dewi Aryani anamung nampi wiji winih saking kang garwa sajuga Bagus Hendrik Wigunaspidi minangka pangarsaning keluarga imaming Baluwisma dumuli bangkit saking palenggahan temanten kekalih sowan wonten ngarsanipun Ibu Purwani SPD SD kang putra putri kekalih asra haming sungsungaken wujud kacar kucur ing kono nuhuni jejering putri ingkang bekti dumateng ingkang rama lan ibu ingkang sampun kepareng hanggala wentah wiwit timur ngantos dewasa kusumaning ayu Marbeta Dewi Aryani bombong birawaning galih Ibu Purwani sasampunipun nampi peparingipun ingkang putra putri kekalih kanthi haming sungaken wujud kacar kucur mugi handayani dumateng temanten kekalih ndadosaken rejeki ingkang tansah ambanyu mili tumrap temanten kekalih sawusnya purna nindakaken tata cara kacar kucur dahar klimah ya dahar walimah katindakaken wonten adat Surakarta Hadiningrat dahar klimah sak mangke temanten kekalih arsa dulang dinulangan kanthi linambaran raos kebak ing tresna asih lahir tumusing batin ing mangke Bagus Hendrik Wiguna dedulang dumateng ingkang garwa kusumaning ayu Marbeta Dewi Aryani gumanti dedulang dumateng ingkang kakung mengku panyunan muga gesangipun temanten kekalih muga tansah pinanggih ayom ayem tentrem bagya mulya atut runtut reruntungan pindhane mimilan mintuna wiwit donya dumugi telahan temah sak mangke pinanggih keluarga ingkang kebak ing kanugrahan keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah ginambaraken wujud dedaharan ingkang raosipun mawarni-warni wonten raos asin raos pedes gurih kepara daharanipun wonten raos pahitipun ing kono mengku panyunan mugi gesangipun temanten kekalih kersa hangraosaken sesarengan ngembat ruwet rentenging gesang bebrayan bareng marang wong kang den tresnani jer kekalinya sampun prasetya arsa gesang tembayatan tumuju wonten ing gesang kamulyan purna dahar klimah kabungkasi kanthi ngunjuk tirta wening kang wis menep tirta banyu banyu sumbering urip sumbering panguripan mugi gesangipun temanten kekalih inggal pinaringan kanugrahan saking Gusti Kang Asih Allah Subhanahu wa taala ingkang awujud pratima ingkang saged bangkit tata jalma putra ingkang soleh putri ingkang solehah purna ngunjuk tirta wening gayuh berkahipun Gusti kang Maha Asih Maha Kawasa
Maha Welas Allah Subhanahu wa taala. Gusumaning Ayu Marbita Dewi Aryani SPD Karina Bagus Hendrik Wiguna SPD ing mangke arsa nindakaken nyebrak ingkung kinarya panyunan. Mugia gesangipun temanten kekalih kebak ing kanugrahan. Pinaringan kanugrahan ingkang ageng saking Gusti ingkang Maha Kawasa Allah Subhanahu wa taala. Ing kono ingkang awujud kabagas warasan. Purna nindakaken nyebrak ingkung. Eleng-eleng wiwit timur temanten kekalih ingkang tansah hanggung ginunggung dumateng pepoyaing kautaman enget dhateng lelabetanipun tiyang sepuh kekalih ing mangke asa sowan wonten ngarsanipun ingkang Rama lan Ibu Kusumaning Ayu Marbita Dewi Aryani SPD kaliyan ingkang garwa arsa sungkem nyuwun donga lan pangestu wonten ingkang Rama lan Ibu Bapak Marsono SPD Ibu Purwani SPD SD inggih sampun kepareng hanggala wentah ingkang putri kinasih wiwit timur ngantos dewasa kepara. Mbak Marbita Dewi Aryani tesih wonten kandhutanipun ingkang Ibu Nawa Candra Dasa Ari bangkit saking palenggahan cinopot agemane cenela kalorot agemane duwung temanten kekalih arsa sowan ngarsanipun Kang Rama lan Ibu nyuwun tambahing donga lan pangestu. Sigra cengkar risang temanten kekalih sowan Ibu Rama ngaturaken pangabekti arsa nguswa pepadanya repepeh pindha sata matarangan temanten kekalih sowan wonten ngasanipun ingkang Rama Bapak Marsono Ibu Purwani nyuwun donga lan pangestu murih gesangipun temanten kekalih pinanggih ayom-ayem tentrem keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Rama Ibu sowanku laras pepadane iki paduka lantaran
pangestu kasokaken saking Bapak Marsana Ibu Purwani. Murid gesangipun temanten kekalih pinanggih ayom ayem tentrem bagya mulya. Tumapak palakrami pujastawa kula suwun bombong birawaning galih temanten kekalihnya sausnya pinaringan donga lan pangestu saking Kang Rama Bapak Marsana ingkang sampun kepareng hanggula wentah wiwit timur ngantos dewasa. Mugi handayana lumebering berkah Gusti. Pangestunya Ibu Rama bombong birawaning galih temanten kekalisnya sakpusnya nampi donga lan pangestu saking Kang Rama lan Ibu. Gugusing dupa kumelun kening keng tiasa ngapekek kawengku sagung jajahan nanging sanget hangikipi sang resi kaneka putra kang nganjuk saking wiyati sowan wonten ngasanipun ingkang Rama Bapak Suparno ingkang sampun murut kasedan jati kaselirani panjenengan Bapak Muhammim wonten paripun ugi Ibu Kujaimah kang putra putri kekalih Bagus Hendrik Wiguna dalasan ingkang garwa minangka pawitaning gesanganipun lelumban ing samudraning beprenagung kepareng nyuwun tambahing donga pangestu dumateng ingkang Rama lan Ibu nampi swanipun ingkang putra putri kekalih Bapak Muhammim kawijil pangandikanira aris ger anakku sira kaki bocah bagus
San bagya mulya salamino dungolan pangestu saking Kang Rama Bapak Muhammad Ibu Nur Gujemah wis kepareng tinampi dening Kang putra-putri kekalih tumuli lenggah wonten ing sasana pinajang temanten kekalih ing Gunung Pratandha bilih sampun kepareng paripurna laksitaning upacara sakral panggih temanten Gagrag Surakarta Hadiningrat ingkang sampun kepareng kapratitaken dening Dimas Sugiono dalasan juru panggih Ibu Evi. Wonten paripun ngaturaken gunging panuwun dumateng para kanca ingkang sampun kepareng pratitaken upacara panggih temanten tartatu kathah kalepatan anggenipun kula dherekaken nglenggono nyuwun agung ing Samudra Pangaksama.